warahmatullahi wabarakatuh. Saya namanya siapa? Saya musafir dari Tegal, Mak Gus. Jalan kaki juga? Alhamdulillah, 16 tahun jalan kaki. Nyuruh, nanti salam Mak Agus Idam. Ashada, yakni arti garangan. Yani yana kalam. Oh, apa artinya garangan? Siapa? Masa? Nek sing gondrong niku sinten, Mbah? Eh? Sik. Pak, dapat sarung sama susu. Matur nuwun, Gus. Uangnya tak masukkan 500.000. Nggih, Gus, matur nuwun, Gus. Wah, iki ya nek sing macak dukun iki. Oke, dikasihkan yang gondrong itu mic-nya. Ah. Bukan Mas Samsudin itu. Bukan. Jerene Caca Mas Samsudin. Bukan ini. Ini luweh tuwek. Salam, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya namanya siapa? Saya musafir dari Tegal, Mak Gus. Jalan kaki juga? Alhamdulillah, 16 tahun jalan kaki. Masya Allah. Tepuk tangan. Namanya siapa, Pak? Gus Gendeng. Mbah Gendeng. Apa? Mbah Gendeng. Mbah Gendeng. Rumahnya aslinya? Tegal. Pernah jalan kemana saja, Mbah Gendeng? Dari Tasik sampai ke Alas Purwo. Ini tadi sebelum kesini kemana? Dari Parangkusumo Jogja langsung ke sini, Gus. 10 Suro langsung sampai sini kemarin sore. Kenapa Mbah Gendeng kok ingin datang ke sini, Mbah? Ya ada perintah dari guru untuk ke sini. Ada gimana? Ada perintah dari guru untuk datang ke sini. Gimana dawuhnya guru nih panjenengan? Untuk datang menemui Gus Idam. Ya, biar mau menyampaikan sesuatu untuk Gus Idam. Tidak untuk umum ya? Tidak. Oke, siap, nanti aja. Siap. Tapi besok pagi-pagi saya berangkat ke Wonosobo, jadi nanti harus ketemu, Jinan. Siap, Gus. Nanti dicari tim. Saya nanti malam apa besok pagi ya, poh. Moro-moro wis arep ning Wonosobo aku. Madura belum ada jadwal, kemarin diminta beberapa Mas Ayih ada yang minta ke sana, belum bisa karena terlalu penuh. Ya doakan saja yang ke depan ini loh, yang 2024 ada yang dibatalkan nono loh. Nek batalne papat nono kan iso leren to Pak dhewe. Nggih Pak Mbah Gendeng. Siap. Gimana komentar panjenengan tentang Sabilu Toba ini? Alhamdulillah bagus. Tapi saya boleh jujur, saya datang ke sini tidak ada minuman. Saya jujur, saya enggak mau nutupi yang lain-lain. Tadi malam saya sampai enggak minum karena enggak ada minuman. Sampai minum air keran. Waduh. Lah iki sing ngurusi minuman sapa iki ayo? Sampai saya beli kopi, ada uang 10.000 beli kopi sama mie gelas 10.000. Udah. Itu aja. Iya. Oh ya udah, nanti tim yang biasa ngurusi musafir-musafir, tim kopi mungkin besok disediakan aqua-aqua yang banyak. Dus-dusan wonten. Tidurnya di mana jenengan? Saya kemarin malam di sini. Oh, sudah nyampe sejak kemarin malam. Iya. Oh, nggih. Kalau saya enggak tahu wong kula ini ngomah 5 menit metuneh, 5 menit metuneh. Semek ngono kuwi tok acaraku mendino. Nggih, pun ngoten Mbah Gendeng, mugi-mugi jenengan musafire lancar. Amin. Barokah. Kurang 5 tahun lagi, Gus. Oh, mau perjalanan kemana setelah kesini? Besok langsung ke Alas Purwo. Oh, siap. Setelah itu langsung ke Madura, baru ke Cirebon, Tasikmalaya lagi. Oh, nggih, siap. Cacah iki ora nutut diomongne musafir wis malah mumet kowe. Lempoh. Wong kowe montor lirih ora telaten kok, iya ta? 1, 2, 3, 300.
300.000 sama ada sarung ini. Jenengan sarung sama susu. Mbah. Terima kasih, Gus. Sama-sama, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gak ada air minum. Demak Kota. Demak Kota. Bojonegoro. Sik wedok-wedok wedok mesakne. Sing nggo gendera. Nek sing ungu kuwi pundi, Bu? Pundi rumahnya mana? Blitar, Temanggung. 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 Nggih. Terdedak Wonosobo. Wonosobo? Nggih. Temanggung. Coba Temanggung. Ayo ndang Temanggung wis. Endi? Loh. Ayo cepat Temanggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Aslamiyah. Aslamiyah. Rumahnya mana, Bu? Saking Temanggung Purworejo. Temanggung Purworejo. Nggih, terus? Berapa orang dari Temanggung? 10 orang. Temanggung Wonosobo deket ya? Tebih, Pak. Oh, tasik tebih. Jenengan kenapa kok kesini? Nggih, pertama kula anu napa niku gadah minat badhe niki ngeterke Bapak. Bapak merespah kula. Saben dinten mirengaken pengawasanipun Gus Ikdam. Turene masuk sedaya amargi Bapak niku mboten nate mirengke ngawas. Kok mirengke ngaos Gus Ikdam niku kaosin niku adem anyes saged dilampahi. Masyaallah. Nggih, salame teng bapake nggih. Amin. Bunga Aslamiyah. Pun niki hadiah. Nggih. Uang 300 pripun? Sepindah malih badhe matur. Nggih. Kawula badhe nyuwun barokahipun menawi simbok kula kalian bapak kula moro sepah kersane panjang umur. Amin. Amin. Mugi-mugi paling istiqomah. Amin. Paringi tobat, Gus. Amin. Nggih, pun niki kula paringi toyo, kula lebetne teng mriku nggih. Amin, nggih. Nggih, pun sama uang 300.000. Nggih. Kalian sarung, Gus. Kersane waduh. Bapak. Nggih. Aku iki dodolan iki ya. Kene ya. Eh. Kersane mengko. Napa malih, Bu? Pun cekap nggih. Pun. Nggih. Napa malih nggih kersa, Gus? Nika sing nggawa gendera NU njenengan lungi nik. Matur suwun sanget, Gus. Nggih. Sing nggawa gendera NU mburine njenengan nika lho. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pun, pun. Alhamdulillah, Gus, matur sembah nuwun, ket mau oleh ku ngene-ngene, Gus. Nggih. Ya Allah. Daleme pun Ibu. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Saking niku Balong Bendo Krian. Pundi niku? Arah Surabaya. Oh, Krian, nggih. Muslimat nggih. Berapa orang? Mboten kula piyambak mulai kala wingi. Lah sing nyapu isuk-isuk wingi sedaya kula lho, Gus. Wah, tilem mriki. Nggih, gak dalu. Masyaallah. Nggih, nggih. Beto mioji. Wah. Berangkat duhur, Gus, saking ngriki jam 8 malam. Wah, nggih. Bonek. Wah, niki kula kasih niki ada nasi kok ngendi iki samcik. Sekian karmawan, Gus. Skincare. Nggih. Beh, lanjutan tasik gadah garwa lho. Langgen iku. Kok iso skincare? Nyan nggih krim subuh ya. Nggih. Gus, kula ngamal kaca mripat, kula suwe mboten nguasi wong ganteng e, Gus. Kesane padang, Gus. Iki sangune 250.
Sangune 250 karo skincare. Tapi jenengan kan yo adoh to omahe tak kei nasi. Oh sama Mbah Nganu emang kasih nasi, Mas. Mbah Gendeng dikasih Gus, nasi. Gus, nyun sewu, kula niki sing Gus Gendeng gek wau nggih, pangapunten nggih Gus Gendeng. Jenengan niku pun ngelek-ngelek sop ST nopo. Wong kula injing wau lho nyun sewu, ngresiki kerdus. Mboten nopo. Kuwatah lho Gus. Banyu gelasan kathah kok iso ngombe banyu kran kula. Tenang. Masalahe kula sing ngringkesi. Nggih. Mboten napa-napa. Memang panitia lupa mungkin. Kan mboten enten panitiane mriki panjenengan. Par lare supe paling. Kranten dikinten cah-cahi wis ora perlu dicepaki aqua karena wis enek banyu akuarium lho. Pun tenang rasa khawatir. Lore jenengan wong endi niku? Dalem? Lore jenengan wong endi? Sekedap niki. Sek miki pangarep sak. Kuwi lho lah. Bun. Bundi. Assalamualaikum. Lho nggih niku bener. Matur sembah nuwun, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes nang diwehne kok jaluk neh. Wes, piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Ari saking Blitar. Nggih. Wong Blitar. Talun, iya saya Talun. Nopo bengok-bengok wau. Pripun? Piye? Saya mah asli tiang mriki. Tapi ngapunten memang dari kemarin jenengan viral, kula dereng sempat untuk ningali sedoyo karena keranten banyak kesibukan kalih mase saking KUA Wates. Nggih, terus? Terus niki wau, alhamdulillah niku dipaksa kalih bunyai-bunyai saking Talun. Nggih. Akhirnya kula ngeterakon mbah-mbah sekarang nyupiri, Gus, kula nyupiri. Nggih. Asal barokah kula saged teng ngajeng. Ya Allah. Dadi kula ninggal lare sekawan, putrane sekawan. Terus akhirnya karena kula remen. Nggih. Awale kula remene nyetiri mbah-mbah, nyupiri mbah-mbah niku wau. Nggih. Ternyata basan temriki remen, Gus, kula ke jam 3. Ya Allah, nggih. Kok jam 3 wau. Dadine kula badhe matur ternyata jenengan niku ripun saged ngerangkul sedoyo. Kula pun bukan dari orang yang baik sami mawon sebetulnya. Cuma nggih mboten terlalu garangan-garangan banget, Gus. Nggih. Ternyata barokah jenengan kathah namung ngoten mawon. Oh nggih, amin. Pangestunipun Bu Ari. Anjir. Niki uang 150.000 sama punya suami jenengan. Suami kepala KUA Wates. Gimana? Kepala KUA Wates. Wah, Pak kepala KUA dikei sarung yo ra pantes iki. Lah mawon sarung mawon. Wis niki sajadah kalih susu. Sarung mawon Gus sajadah sampun saking ibuke kok wingi. Eh. Wong-wong tambah nyuwuk iki dikei. Wes ngaji sik, mari iki ngaji mike genti tarik Pak Sodiri. Nggih, ngaji sik. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iku ora sido ngaji ae dhewe saudara-saudara. Assalamualaikum. Lho. Sik ngajirin. Menyampaikan salam dapat salam dari orang Saudi, Gus. Arab Saudi? Iya. Nggih. Bidalke ngarap jam pinten? Anu dapat salam dari orang Saudi dari Abdurrahman Al-Girni katanya orang Saudinya kan telepon begini, katanya pembantunya enggak ngerti terus telepon saya, katanya bilang begini. Iya. Assalamualaikum ya Nuroh, nanti salam Ma Agus Idam. Ashada yakni arti garangan. Yani yana kalam. Apa artinya garangan? Garangan kalau di Saudi itu harami ya, Gus. Apa? Harami. Heeh. Iya, terus ya mungkin huwa bikalam yakni ahsan Gus Idam ahsan maroh yakni sifat Gus Idam zair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Yakni semoga-moga iso kaya Rasulullah tenan lah. Iya. Nggih, pangestune. Yang bisa merangkul berbagai macam kalangan dan yeah. Dia ikhlas mengasuh dalam segala berbagai macam orang saudara-saudara kami semua ini. Dan semoga semua saudara-saudara kami ini dan Gus Idam, keluarganya Gus Idam. Nggih, amin. Dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil yaumil qiyamah.
Nggih. Nggih. Pun, njenengan namine sinten, Bu? Kula Nurjanah, Gus. Oh, nggih. Nggih. Nggih, pun niki njenengan angsal sajadah kalih susu kalih. Nggih. Matur sembah suwun, Gus. Uang di dalamnya ada. Niki damel njenengan. Allah hikali insyaallah hifitawil umri ila yaumil kiamah. Amin. Amin ya Allah. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo tim hadroh maca selawat Jibril bareng-bareng bar kuwi gek ngaji sik. Engko gak ngaji-ngaji ya ta. Yo bareng-bareng yo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala nabi Muhammad. Anta shamsun. Anta. Jami sallallahu ala sallallahu ala
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Gus Ikdam, inilah dia sosok viral penceramah muda. Berasal dari kota Blitar, mempunyai nama lengkap Muhammad Ikdam Khalid. Dia sosok yang sangat familiar di kalangan anak kecil, anak muda, orang dewasa, sampai orang tua atau kakek-kakek, nenek-nenek. Beliau sangat senang, sangat jatuh hati kepada Gus Ikdam.